Ngesun pipimu lan ngelos rambutmu sayang saturunge lunga tak wenehi wektu pean ngagap awakku sak kuwate rindumu tak jaluk ojo nganti suwe konmu ninggal aku ono kene dhewe tak jaluk mung sedelo wae ora selawase tinggal bali rene sayang saturunge lunga wene ono wektu aku ngesun pipimu lan ngelus rambutmu sayang saturunge lunga tak wenehi wektu pean gagap awakku sak kuwate rindumu tak jaluk ojo nganti suwe nggonmu ninggal aku ono kene dhewe tak jaluk mung sedelo wae ora selawase enggal bali brene sayang saturunge lunga tak wenehi wektu pean ngegep awakku sakuwate rindumu ojo nganti suwe konmu ninggal aku ono kene dhewe tak jaluk mung sedelo wae ora selawase tinggal bali mrene apik kopine apik bibit iki kok iki nganu dibagi tangan kono ya aja diplok jari met wis sok ngomplokan po met bocah wingi tak mut kesetrum aku sale dimut heeh alhamdulillah lepe Allah apik met ora iki kok nangis iki betul aja saiki uluk salam salam sik kowe apa aku ya kowe apa aku lo Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bosu sop cai talkeh iki ngontale akeh iki. Ora, Pak. Kowe po aku sing sambutan ki. Ya kowe. Ya, aku tak meneng bae. Ya. Kok bagian nganteni aku? Hah? Bagian nganten. Ya wis. Ya aku bagian ngaji wis. Ya wis. Innallaha ma'asabirin. Sik. Ya wis yo. Iki apa iki? Oh, Kusumarimba. Heeh.
anu lep, alhamdulillah lep mau wis udan terus saiki terang. Heeh. Ayo aku ngasih ora nggo sempak kok. Hah, unde ra sempak aku mau. Talke kono iki. Sesuk anu iki mesti ono. Heeh. Wis bolong to sempake. Wis bolong to. Sambutan ge tuan rumah, kowe jatahmu. Ya. Aku stok salam. Oke. Pangarsanipun dumateng para rawuh sedaya. Ingkang tansah menghormati kula. Ingkang kula hormati. Ingkang kula hormati. Hah? Kuwi kuwalik. Lah aku mau apa? Ingkang tansah hormati kula. Nah, hormati kula. Tuan rumah ki ngundang sapa? Yo saiki iki baleni yo. Pangarsanipun dumateng para rawuh sedaya lan Bapak Ibu dumateng sedaya. Ingkang tansah menghormati kula. Hah? Tukang ordene ge emplok-emplok. Oh iya. Tak dong tes ngono. Iya, wah bae. Riko sing anu aku sing ngomong. Yo. Aku urip aku. Dumateng pangarsanipun para rawuh sedayanipun. Bose. Dumateng penganten kekalih. Dumateng we. Kowe sing anu. Para dumateng para rawuh sedaya. Injih sakmenika penganten saringgit sing setunggal kaya kethek sing setunggal kaya monyet. Nggih menika cak Allah. Lagi niki penganten kok anyang-anyangan ning mlaku. Sing siji wudunen, sing siji anyang-anyangan. Banter. Lakune. Solo tansah gandrung-gandrung panrimo wengi tansah gandrung-gandrung. Ya sakmenika pengantenipun ajeng dadi. Ya. Ose. Rene. Apa? Apa toh? Elo tansah gandrung-gandrung panrimo wengi tansah dasar kepara nyoto gandrung tumatine kepapurna. Ketok urung panas. Gose. Saiki joget ki sik to. Heeh. Iki jarene ana gerakan anyar. Ajal aku tak delok sik. Nah. Ya wis, Met, kowe sing nyiapke. Kowe sing nyiapke to. Aku sing nglagokke. Yo. Iki Mas do takon iki apa to, Bre? Ora tau latihan ketoke kok. Ajal apa? Tetep Heeh. Kok kuwi. tak ngetes suarane aku. Heeh. Aku wis gorah wingi ya. Gorah. Yo. Yo. Memet. Iya. Hah? Apa?
Kowe ora ngompol, Met. Santai wae nggo pempes. Hati-hati, ngisor torok ana senge. Rang tang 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 tang. Yo. Yo. Yo Mas Yo Dibut. wis yo. Nadane Z. Yo nadane Z yo Mas. Mas ya. Jenggrek. Yo. Ayo prokon. Ayo prokonco ngawur ana Rukune Islam ya iku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Indone lakoni salat kaping telune bayar zakat Pengepat poso ana ing wulan Ramadan ping 5 haji kaping 5 haji lamun kuasa ini negeri namanya Jawi kalau agami nama Islami agami Islam sudaya tara atas dawuhe Gusti Pangeran. Ambiar. Wis nyanyi sapa ngono kuwi? sing nyanyi sapa to biasane ora Mas Iqbal Rumasian no. Biasane. Terus iki Iwan Fals. Iwan Fals. Pol. Iwan Fals. Iki apa? Wajibnya kok mlaku sik. Kowe takoni ngarep. Kuwi lho. Hah? Kepiye? Kowe Nisa Sabian po? Nisa Sabian. Kowe takoni ngarep. Arak mlaku apa nganu meneh? Rodat. Yo. Oh! Ngapa ya? Ya ora apa yo. Ngapa ya, Kang? Iya. Kowe disawer ki 2000 kowe. Lumayan to. Rokok kretek loro. Ya Allah. Kok ketek. Kok nyumuk wi. Tumpah segane. Kayak Mas Idan. Kalau Mas Idan, kalau Mas Idan kayak joget. Saya lagune. Ya wes, mlaku. Ora. Kuncinya apa itu sih aku? F. Ora nyono.
Kipas cari angin. Asik. Memet lepas cari yang lain. Anjay. Ngombe kopi nang wis senur maoni jis. Apa ra cethek. Ngombe kopi nang isarwet maoni. Asik. Terus suwe ngancani mah ditinggal rabi. Anjay. Gedang kluthuk semende pager. Dipempuk. Iki bokonge seger. Yo, kok seger wong perminan kok. Apa? Ge nganten. Wah, kayak diseret. Belah kiri ini. Ah luweh rene di. Ora mek numpangke ndok wae. Yo, tunggake muga-muga nganteni senanang wedok dadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Cepet demomongan. Alhamdulillah paring udan kan artine lho, Let. Ben lancar rezekine dibres ngono lho. Aku mau udane mandoke mengkeret. Mengkeret sebul ndok iki. Iya. Udan-udan tengah sawah golek iwan teri. Asik, apa? Edan-edan aja salah, cewek akeh sing ngantri. Ngeplaki maksude. Apa? Ngombe limun. Nawek naoni. Asik. Anake gendeng lek seri. Anake gendeng lek seri. Lek seri nggih, anake lek seri. Kesek yo. Oh, apa meneh? Apa wis ora kelingan? Sumpah janji sinek sen lintang rembulan jarene tresnamu kanggo aku Wis nganti telu ora kira bareng saiki wis teko Apa kae? ora nyono ora ngira kowe madha talining asmara tresnaku kang tulus suci rambut joko malah blenjani apa pancen wis nasibku kudu pisan karo sliramu nadyan apa jroning ati nanging aku ra bisa goncati lilo atiku wis lilo najan batin ku keloro-loro nanging aku ragu mergo atiku wis kepecut tresno ora nyono ora kira kowe bocot taline asmara tresnaku kang tulus suci
Rambut Joko pala komplit jani Apa pancen wis nasibku kudu pisahan karo sliramu najan apa jroning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku kaloro-loro nanging aku ra kuwomo merga atiku wis kebacut tresno kalau aku tak nyeletak gitu. Matur suwun. Kayak mau kae toh. Engko ge tuku pop es. Ora mbok niku rampungan meni. Tak jarak nang pop es kok ya. Oh iya iya. Kurang 1000 kok pas 5000. Ora nyono ngepenteng ya. Yo rong gareng. Nah, masih bareng-bareng. Mandolanya Dusumariba. Mas Toyib ngarep pisan lagune apa? Ya Irfani. Oh. Apramila Ngawur. Bingung lah nek tengah tingu kowe. Wajik ngae. Iyalah wong garonge mek nyuti. Oh. Weh. Rebet. Kuat. Gatu. 3 2 1 ya. Yo. 1 2 3. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. ojo liren yen durung rusak bodomu ojo liren yen durung rusak bodomu Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Wajib ngaen lanang wadon lurung ilmu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Ojo liren yen durung rusak bodomu. Rabi ku asale agawe wanak Rabi ku asale agawe wanak Gitar maksuna gitar maksuna nulungi bareng sembayang Gitar maksuna nulungi bareng sembayang nulungi bareng sembayang Apik emet. Heeh. Latihnya ngriki. Entek apa laku? Entek saya. Stefani. Gelem tak wi Irfani. Iya ikhwati ronce-ronce kembang wangine mumpiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran Ya Irfani ronce kembang wangine mumpiar ku bilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran monggo lengkap ingkang sekeca urip ira ning alam donya urip iku ora kena
semoyo. Ya ewandi ronce kembang wangine mupya gumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Ya ewandi ronce kembang wangine mupya gumilang aja sira menga-mengo miturut dawuhe pangeran. Monggo lungguh ingkang sekeca urip pira ning alam donya ora suwe ora kena semono. Met. Kowe seneng dipayungi wae. Dipayungi Met gelem. Ning kono turu ya dipayungi. Mun sirahe. Iya apa? Apa iki? Awe. Mafailatun. Nyinara terus aja. Sakit lempor. Woi sip. Masuk Rono. Pemuda. Oh, kita pemuda. Yo. Siap, gerak. Yo. Gerak. Sip. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya di dalam dunia dan akhiratnya. Moga-moga bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, ingatlah kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya kita bisa unggul derajatnya dan akhiratnya. Moga-moga kita masuk surga. Aku ra melu-melu lho. Kae jane. Kae lho. Lah sing ngatung iki sing ngatung. Nah kuwi. Wes ai. Wes ah. Wes. Wis. Hah? Apa meneh? Hah? Bubar jalan? Yo. Wes saiki ganteng-ganteng. Ora, iki kolo-kolo rasa bujaran.
Korbo iya. Korbo Putra. Oh, Arum Manis. Arum sopo? Anake komedi. Yo, kowe. Yo. Lintang etan ngadangi wulan kekalan kelap kalih kaya setya uga prata asmara dasar angin gawa wangi pospo hatutut rasa haram burat wangi lir pacaran sari aram burat wangi lir pancaran sari lintang kembang etawa dadangi wulan kekalan gerlap gerlip katya sotya tetap ranta asmara dasar angin gawa wangi pospo hatutut rasa aram burat wangi lir pancaran sari. Hah? Pramila monggo para rawuh sedaya sami ameti ilmunipun agami al-Islam dumugi mati tiyang gesang wajib lampahi dawuhe zat kang maha suci tegese suci punten kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madi ilal lati kula dikiti yang jabi Pramila monggo para rawuh sedaya sami anguti ilmunipun agami al-Islam dumugi mati tiyang gesang wajib lampahi dawuhe zat kang maha suci tegese suci punten kita Gusti Kanjeng Nabi pangandikane tolabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal madi ilal lati kula niki tiyang Jawi. Apa lep? Marilah hai semua orang
rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong makmur serta dambakan, rumah sehat sentosa. Laki-laki dalam rumah tangga terampil dan indah, biarlah berpribadi bangsa tampil dan sehat. Kembangkan koperasi, jagalah lingkungan dan sekitarnya. Aman dan bahagia keluarga berencana, rumah sehat menjaga. Semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkanlah Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong makmur sandang dan pangan, rumah sehat PKK. Kok wis lab? Wis? Pun nggih Pak nggih. Nggih. Lanjut. Gambare kon gambare kuwi gambare. Kata-katane diwaca wi. Ana kata-katane lho, kata-katane. Mi. Oh, Apa? Don Newton. Wes le. Ya. Napa panas kok? Yo lebu. Ya. Hah? Iyalah, alah. Santai Jok. Santai Mas Joko. Ya wes. Copot teh. Memet teh. Salto. Rapaan.
jemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu ayon kepyok gawe kubut tekut sarta rukun akeh kang kayuyut Trati srana iku jatah jemput nyawiji ing panemu condonge kalbu oh Ono sewang dono raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Raisingga ngesta pusakane pacot kyai sampan diman Trabasing prang pupus singa barok alas robat iyo ae parage tanah saya rabe wae iyo ae negara dadi apat lono sewantono raja muda ing Ponorogo siyaga ing yuda lawan raja Raisingga ngasta pusakane pecut kyai sampan diman trabas ing prang pupus singa barong alas roban iyo wae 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 ya iyo ya iyo jare wis lep jare wis wis men durung koprol iki padahal durung koprol durung salto wis men rasa jadi wis tak keleke ngebian yo wis krenggusan nggih bandika wau dedek Mbak Yanti nggih mekaten wau rodat seni montolan saking kadang-kadang seni Kusumarimba kalian kula tak klep kalian tak memet mbok bilenten kelepatan kula tak rombongan mbok bilenten kelepatan kula nyuwun pangapunten kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nuwun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.